Fucap disyukur moga kita tansah kunjuk wonten ngarsakaken Allah Ta'ala Subhanahu wa taala. Wonten ing winten titilak syara dalu menika panjenengan sedaya saha kula saged manekpal wonten ing Masjid Al Munawwarah punika ingkang saperlu nderek ngaos pengajian sawalan jamaah Masjid Al Munawwarah Beben Kulon ngripeni kedumpring menika. Kita coba iki sholawat salam mengikuti tansah katulmewa dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tansah kilo wantu-wantu muka safa'atipun sehingga dunia tinggikan akhirat samangki para negasami ingkang tansah kehormatan pun pangapunten wonten riki kawulok mawantu wantun nanti kau wantan sepanjangan sami nggih. Mundi dawuh saking panitia wonten ing dalu menika kawula supados nderekaken rantamanipun titilaksana sawalan jamaah Masjid Al Munawwarah menika pramila wonten ing titilaksana menika kula badhe ngaturaken reruncening acara wonten ing dalu menika wonten ing acara ingkang sepisan ingkang pisan ing menika pangbuka kali dengarkan acara ingkang kaping kali ingkang mujadah acara kasarjipun ingkang menika sambutan saking panitia acara ingkang sarjipun ingkang ikrar sawalan salajengipun nggih pengaosan lan samangke penggalih makhalul qiyam lan ingkang pungkasan ingkang menika panutup. Pramila dumateng jamaah kakung putri ingkang tansah kinurmatan sumangga pangaosan wonten ing dalem menika pepanggihan ing dalem menika kita awiti kanthi suratul Fatihah kanthi kawula dherekaken liridzalillahi ta'ala walisafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya qana bin asrar staqim syuradal ladina antum hurmat bi ahlad dalil. Ramisil liyam. Matur nuwun mugi-mugi kanthi wasan surat Fatihah sawau titik lakon acara enten dalu menika saged linambahkan di lintri boten pawangi setunggal kupido punaka. Allahumma amin. Dunggap acara ingkang sanesipun nan inggih mujahadah kasuwun dumateng panjenengan Bapak Rama Kyai Haji Ahmad Jatun Satoso wedal sebabkan kawula aturaken semoga katur. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. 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 إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين بسم الله الرحمن الرحيم لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم بسم الله الرحمن الرحيم وبالحق أنزلناه وبالحق نزل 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 بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر صلى الله على محمد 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 أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ba'alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'adimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at ترفعنا بها عندك على الدرجات تبلغنا بها أحسن الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم يسر لنا أمورنا يا الله أمور في الدنيا والآخرة يسر لنا كل الأمور وعافنا من كل هوم أو بلاء أو عاني اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا واسعا طيبا مباركا اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك وبتوعدك عن معصيتك وفضلك عن من سواك ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين قبل إجابة الفاتحة مناجات الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم على حبيبك خير خلق كلهم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين
Amin. Ya Allah, amin. Ya Allah, amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Amin. Ya Allah, amin. Ya Allah, amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Amin. Ya Allah, amin. Ya Allah, amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten mujadah ingkang sampun kaasta panjenengan Rama Kyai Haji Ahmad Jateng Santoso. Awit saking mujadah sawau dipun aturaken agunging matur nuwun. Tunggap adicara ingkang sak lajengipun neninggih atur pangantikan saking tua panitia pengawasan sawalan Masjid Al Munawwaroh kasuwun dumateng panjenengan Bapak Sudiyo Andri Rani pramila dumateng panjenenganipun dipunaturaken sumangga katur hotel papan saha hotelipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya' wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Dateng ngarsanipun bini sepuh sesepuh ingkang satuhu kawula bektosi linangkung wiyanipun Al Mukarrom Kyai Haji Ahmad Sa'dun Santoso ugi Bapak Kyai Haji Rofiuddin Muhammad Lutfi Hakim SAG ingkang saestu kawula dereki dumateng ngarsanipun Bapak Lurah Kelurahan Giripeni Nunyigi nyanipun Bapak Iswanto Adi Saputro sarjana ekonomi ingkang sangat kawula dereki nyanipun Bapak Lurah Kelurahan Bendungan Nunyigi nyanipun Bapak Mujio sarjana ekonomi ingkang saestu kawula dereki nyanipun Bapak Dukuh Padukuan Kedungpring dalasan Bapak Dukuh Padukuan Kuncen ingkang estu kawula hormati. Yanipun Bapak Babin Kaptimas. Yanipun Bapak Singgih Wardoyo. Ugi yanipun Bapak Kaptimas. Yanipun Bapak Sularno. Ingkang saestu kawula mulyakaken. Dumateng panjenenganipun sholawat hadroh telogo Kaisar Indonesia ingkang pun pangarsani panjenenganipun Gus Raden Khairul Munada ingkang saestu kawula banggaaken. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ingkang saestu pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang wonten ing kaludangan dalem menika saged makempal manunggal wonten sak ngajengipun Masjid Al Munawwaroh ingkang sangat kawula hormati. Dumateng anak-anak kula remaja masjid Al Munawwaroh kakung saha putri ingkang sanget kawula tresnani sadaringipun kawula minangkani saking sedoyo panitia sawalan ugi alal bialal
warso sewu kawan atus kawan doso gangsal hijrah wonten ing kaldangan dalu punika langkung rumiyin sumangga kawula dherekaken anggenipun ngunjukaken rasa puji dalah syukur wonten kersa dalem Allah Subhanahu wa taala saestu kaldangan dalu punika panjenengan sami tasih dipun paringi mapinten kanikmatan nikmat kesehatan kesarasan lan sobatos linambaran nikmat iman saha nikmat Islam ingkang saengga tasih dipun keparengaken makempal manunggal wonten halaman Serambi Masjid Al Munawwaroh kanthi manggih kawilujengan. Shalawat salam mugi tetep kunjuk dateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe saking sedaya garwa putra sahabat pendherek kinasih lumebaripun dateng sagung jamangah sagung pro rawuh ingkang saestu ngantu-antu safangat barokah nggih awit saking ngalejeng menika ngantos dumugi akhirat sak mangke yaumil kiamah allahumma amin. Dateng sagung pro rawuh ingkang sanget kawula hormati sawetawis kawula wonten ing ngriki pinongko talangatur saking sedaya panitia sawalan ugi alal bialal Masjid Al Munawwaroh imam menika saking ketua sekretaris ugi sak lintul-lintunipun atur ingkang sepisan sedaya panitia sawalan alal bialal Masjid Al Munawwaroh ngaturaken agunging panuwun bilih panjenengan sami ingkang saestu kersa tindak rawuh wonten halaman Masjid Serambi Al Munawwaroh kanthi samangkeh derek pengaosan lan ugi derek sholawat Nabi. Mugiyo rawuh panjenengan bapak so ibu kalpetno gulungan tiang-tiang ingkang ahli ibadah lan ugi samangke mbok bilih pun timbali wonten sedalem Allah Subhanahu wa taala sampun bali pejah mugiyo mangke pejah ingkang husnul khotimah allahumma amin. Bapak ibu ingkang sangat kawula hormati ingkang salajengipun sedaya panitia saestu nyuwun pangapunten ing mbok bilih anggenipun manggi rawuh panjenengan bapak ibu ingkang kirang nuju prana linangkung kirang saking subosita kirangi saking tata krami saestu sedaya panitia nyuwun agunging pangapunten. Ugi ing bebilih anggenipun taos pakurmatan paling pilenggahan ugi sak samu kawisipun mbok bilih kirang tasaken rena sagung jamangah sagung pro rawuh bapak ibu nggih awis saking namung saged mekaten ugi sampun dipun rancang-rancang awit saking sebulan ingkang sampun kebengker ananging dumugi namung saged nyaten namung saged nyuwun agunging pangapunten. Ugi matur nuwun dumateng sanak kadang masyarakat Pepen Kulon Kuncen lan sak kiwa tengenipun ingkang saestu nderek nyengkuyung wontenipun alal bialal sawalan wonten ing dalu punika panjenengan anggenipun purwa madyawusana bantu ingkang arupi penggalian perbeo materi sanes-sanesipun mboten sanes sedaya panitia namung saged ngaturaken agunging panuwun mugiyo awit saking peparing panjenengan sedaya warga mugiyo samangke pikantuk ganjaran saking sedalem Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kawula pungkasi anggen kawula matur wonten sopyan sami menika wonten titipan saking remaja masjid ingkang dipun pangarsani pianipun Mas Badawi bilih wontenipun kegiatan Masjid Al Munawwaroh salebetipun wonten wulan Ramadan sewulan menika wonten kegiatan-kegiatan
ingkang sepinsan menika kegiatan TPA menika seminggu kaping 3 lan ugi ngemotaken warga ingkang sami siam sahur menika kanthi keliling menika nggih sewulan lajeng salajengipun wonten kegiatan hadroh remaja masjid menika ingkang dipun pangarsani pianipun Bapak Badawi. Nyawis saking kegiatan saking remaja masjid saestu sedaya warga masyarakat pepen kulon kuncen sak kiwa tengenipun namun saged ngaturaken agunging matur nuwun. Mugi awis saking amal kesehatan panjenengan sedaya samangke pikantuk ganjaran saking sedaya Allah Subhanahu wa taala. Atur ikal salajengipun ing bebele samangke sampun paripurna sampun pinanggih cekap atanami saking panitia sedaya mbebele panjenengan sami samangke badhe ngersakaken kundur mboten sanes sedaya panitia namung saged ngaturaken agunging panuwun lan ugi nderekaken sugeng kundur mugi rayu ingkang sami pinanggih ugi atur ingkang pungkasan menika kangge pengumuman wontenipun amaliah yasin kanthi gilir bilih mangke wonten malam Jumat benjang menika mangke dumawah dhateng dalemipun Ki Haji Ahmad Sadun Santoso pramila sedaya kemawon jamaah yasin tahlil kasuwun rawuh wonten dalemipun Ki Haji Ahmad Sadun Santoso wondene wedalipun biasanipun jam 8 awis saking kawi gatosanipun atas nami saking panitia namung aturaken matur nuwun kados mekaten atur saking kula ingkang supados mawakili sedaya panitia sawalan alal bihalal Masjid Al Munawwaroh ing mbok bilih saestu anggen kawula ngaturaken saking purwa madya wusana kathah kekirangan ugi kathah kelepatan linangkung kirang saking subuh sita nyuwun pangapunten kula akhiri akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ya haqqa hamdih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafi khalqihi wa akrami rasulih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه جعلنا الله وإياكم من العائدين والفائزين والمقبولين اللهم أصلح النية والذرية واجعل الحاجات كلها مقضية الدينية والدنيوية والأخروية بجاه خير البرية اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين آمين آمين يا رب العالمين الحمد لله نرسانيبون برا سسبوه برا بني سبوه بالخصوص نرسانيبون المكرم رمو كيي حجي سعدون سانتوسا ngersanipun Romo Kiai Haji Lutfi Hakim ngersanipun para gawagis wonten Gus Bagus, Gus Naki kita dungakaken para sesepuh kita, para kiai kita, para guru-guru kita pinaringan sehat wal afiat pinaringan yuswa ingkang panjang saged bimbing kula panjenengan sedaya kula wentah wonten ing masyarakat khususnya masyarakat Pepen dan sekitarnya amin amin ya rabbal alamin soho ingkang kinurmatan para pejabat pemerintah mungkin enten Pak Den Ramil, Pak Kapolsek, Pak Lurah soho sanes-sanesipun ingkang boten saged kawula sebat setunggal biji setunggal soho hadirin hadirat pecinta sholawat pecinta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasukan bendera PBB pasukan bendera besar kita dongaaken para pasukan bendera besar ini paringi ilmu ingkang manfaat dados lare-lare ingkang soleh lan solehah
merasakan perjuangan jagi akidah Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah pokoknya dalu niki kula derek sowan sak rincang derek sowan wonten menika majelis kadhawuhan sepatu sendiraken mau sholawat pramila. Monggo kita tata niat kita, kita tata manah kita, mugi-mugi pak kanthi pangajap mugi-mugi berkah sholawat uripe nikmat, mugi-mugi berkah sholawat pinaringan rezeki ingkang kathah tur berkah, mugi-mugi berkah sholawat pinaringan putra wayah ingkang sholeh lan sholihah, mugi berkah sholawat umure berkah, mugi-mugi berkah sholawat binjang nalika suwan wonten Allah Subhanahu wa taala pinaringan husnil khatimah, pinaringan husnil khatimah ba'da tulil umri fi ta'atillah wa ridha fi khairin wa lutfin wa afiyah wa salamah wa ala kulli niyah salihah jami'ah syamilah wa ala ma nawabihi habibuna Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi wa ala ma nawabihi Syekh al-Bugri Bahmunawir bin Abdullah al-Rashad wa ala ma nawabihi Kiai Najib Abdul Qadir wa ala ma nawabihi Syekhuna Ahmad Su'adi wa ala ma nawabihi Syuyukhuna wa rijaluna wa aba'una as-salihun fi mithli hadhihi al-munasabah أن الله يدخل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم ومقاصدنا في مقاصدهم وعلى كل نية صالحة جامعة شاملة وأن الله يقضي حاجاتنا كلها الدنيوية والأخروية في أنفسنا وأهلنا وأولادنا وأحبابنا من أوصانا بالدعاء وأن الله يرزقنا أرزاقا كثيرة طيبة بدون تعب ولا مشقة مع اللطف والعافية والسعادة والسلامة وعلى كل نية صالحة جامعة شاملة وأن الله يرحم جمعنا هذا وينظر بعينه الرحيمة وأن الله يرحم جمعنا هذا وينظر بعينه الرحيمة ويرزقنا حسن الخاتمة عند الموت بعد طول العمر في طاعة الله ورضا في خير ولطف وعافية سلامة على كل نية صالحة جامعة شاملة في خيرات الدنيا والآخرة إلى حضرة النبي سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا ربي صل سلم يا رب لعلى محمد يا ربي صل عليه السلام حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام على المشفع في جسد تمكن حب أحمد فيه لا إله إلا الله جسد تمكن حب أحمد فيه تالله إن الأرض لا تبدي أو كيف يبلي يبلغ التراب وحبه في
قلبه وبدا غرور تمكن حب أحمد فيه جسد تمكن حب أحمد فيه جسد تمكن حب أحمد فيه كيف يبلغ التراب او كيف يبلغ التراب او كيف يبلغ التراب وحبه في قلبه ومدحه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Wassalatu wassalamu ala asrofil amya wal mursalin wa ala alihi wa sohbihi ajmain amma batu dumateng ngarsanipun poro binisepuh kakung soputri ingkang kawula hormati dumateng ngarsanipun poro pangemban pangabating projo wabilusus dumateng ngarsanipun dumateng penyanyipun Bapak Lurah Giribeni Injih panjenenganipun Bapak Iswanto Adi Saputro SE lan wabilusus dumateng ngarsanipun Bapak Lurah Bendungan injih panjenenganipun Bapak Mujio SE dumateng ngarsanipun para alim ulama ingkang kawula hormati wabilusus dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Rofi Udin Muhammad Lutfi Hakim SAG lan dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ahmad Sadun Santoso ingkang kawula hormati lan dumateng panjenenganipun Bapak Ibu para rawuh sedaya ingkang kawula hormati sumangga kita muji syukur dumateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat rahmat so hidayah dumateng kita sedaya sehingga wonten wekdal menika kita saged rawuh wonten papan riki sareng-sareng ngawontenaken al-munawaroh bersolawat dalam rangka sawalan lan halal bihalal masyarakat Pepen Kuncen lan sakiwa tengenipun Bapak Ibu para rawuh ingkang kawula hormati kepareng matur bilih sowan kula wonten mriki inggih menika minangkani pamundutipun panitia inggih supados memandu wontenipun ikror sawalan. Pramila dumateng Bapak Ibu sekalian, sak mangke anggenipun ikror. Kula suwun ingkang saestu ikhlas lahir tumusing batin anggenipun nyuwun lan paring pangapunten dumateng kita sami. Dene lampahipun ikrar samangke. Kaawali kanthi wosan basmalah, kalajengaken istighfar. Sahadatain lajeng ikrar. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, amrih supados langkung khidmatipun. Anggenipun ikrar Bapak Ibu sekalian kaaturan jumeneng. Sumangga. Sumangga Bapak Ibu sekalian kaaturan jumeneng. Ingkang boten berhalangan monggo kaaturan jumeneng. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim Asyhadu an la ilaha illallah Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah
Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ilaha illa huwal hayy. Wa atubu ilaih. Ya ikhwani, isfahuli asfahulakum. Ya ikhwani, isfahuli asfahulakum. Ya ikhwani, isfahuli asfahulakum. Ngaturaken sungkem kulo katur ingkang kapernah sepuh. Salam taklim kulo katur ingkang kapernah anen. Dawah sami-sami. Nyuwun pangapunten kulo ing panjenengan. Lan ugi kulo badhe caos pangapunten ing panjenengan. Awit saking dosa kulo lan panjenengan lampah kulo sak tindak, wiraos kulo sak kelima ingkang kasengojo menopo mboten, ingkang cetha menopo ingkang samar-samar, ingkang boten pikanto ijinipun sarak. Mugi Allah subhanahu wa ta'ala paring pangapunten wonten ing dinten menika lan mbok bilih wonten hak panjenengan ingkang sampun kalajeng ing kula ingkang boten halal kula suwun halalipun. Sak manten ugi ing mbok bilih wonten hak kula ingkang kalajeng ing panjenengan ingkang boten halal kula ikhlasaken. Mugi-mugi Allah subhanahu wa ta'ala anampi siam kula, sholat kula, zakat kula ing taun menika. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Mugi-mugi Allah ingkang Maha Agung ngabulaken panyuwunan kula lan panjenengan. Amin. Cekap semanten kaaturan lenggah malih. Sumangga matur nuwun. Makaten ikro sawalan ingkang sampun katindakaken kirang langkung ibu nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.